Ayo kanca, sowan-sowan ana kutha Ponorogo. Yo.
Dipasang sih, banyak ini sih sing penak. Heeh. Sembar orang sikatan nek ambune bau adek. Kowe jane diuntu ya to, Mar. Hei, diuntu apa gak? Aku roh Mar lek umurmu ki 59 tapi yo Kok 59 to? Swidak 8. nyambut tutupi. Gak oleh dimut jare. Gak oleh dimut. Ora oleh dimut kokop. Ngawur. Dadi iki umure swidak 8. Swidak 8 kurang 1. Swidak 7. Bah, Ayo joget malah apa? Kowe nyak arep manjak apa piye wek? petengku selak. Sampe luden iki lho. Bose lho apa? Iya, sik to. Alah. Iki mau kek gak? Mau kek gak? Los iki. Bos, Pen le, go mulai. Di pacang nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke. Kalau bis sik tenang, sing tenang. Bis, rene yo. Iki Piye, Mar? ngapunten nggih. Nggih. Sing anu Mas. Apa jenenge? Iya. Lali. Gak montore sing ora diparkir. Parkiran Mas. Timbangane kok dicolong wong iki to. Iki musim iki ngene iki ya. Usume Iya. wong. Ya ya, parkir 10.000 Mas parkiran ya to. Tapi aman. Tapi aman ya to. Usume wong gelap. Usume gelap ya to. Wijaya Putra lagi. Lah praderai kok gelap. Bos, Lem. iki wis salto disawer Bos Trisulono piye? Wah. Ya lek aku lah sama juga dhisik aku baru salto. Ya to, Jajan. Oke, pukul han. Licik modele. Ora gelem Licik. joget ya. Licik. Lah ya. Oh. Gara ya sing dibleguke gurah. Nah. Semar lagi. Genggok, genggok. Gang rolas. Apa? Gang rolas. Jo. Karena Kowe sing salto kowe. iya. Sing joget sampean. Heeh. Sing salto tembis. Masyarakat Wonojoyo iki wis seru karo aku iki. Lah nggih. Aku iki rateki sapa-apa no. Loh, Iya to. Iya to. Iki salto sik, Bos. Wong Wonojoyo iki wong sugih-sugih tak omongi. Ya to. Wijaya Putra super pegone kota Tape. Ya to, Pak. Pak polisi ya to. Aduh. oh, syukur. Yang ngono Mbak iki. Ya to. Gune Semar ya sak mau ngene lho ya. Sampai dasmu. Ngene lho ya. Ya to. Bos Ebi, cepana duitmu kalau bis. Ayo. Ayo Bos, manut to, Bos. Ayo. Pukul Mas. Kalau seket ya loh, iya toh. Seket. Lah masuk kontrono. Ya rono iki. Iki soal iki yoyo lagi. Yoyo jekles duwe gawe tak dongane panjang umur. Seger waras rezekine oke. Ki lho mantene munggah. Kowe lek ra nyawer isin yo. Ayo munggah Bos. Nah, cepat. Ayo. Resek. Ayo. Aja mau ulu. Aja mau ulu. Wah, Ora madem. namuni manten ngono diului lho. Manda Audio Production. Lah, ngono lho. Kayak mantene, hei. Mas manten. Mantene kae lho, Mantene kae lho. Mantene ndi? Wah ya. Aku yo Sik nyiapke to. resek iki lho. Sing duwe Trisula Bos Pasir. Ki lho nyawer 50.000 lho. Iya, tak tadane iki lho. Dudono salto Bos. Dudono, Bos. Sing duwe 1000 salto Dudono. sak Jawa Timur iki. Duduk. Ayo ndang to. Yo, pukulan. Parto Kris lagi. Jamil, iki lo barangmu.
Yo sik bos. Bos, langsung jemput bos. Wong Trisula lho iki. Mas Agul, muduo. Mas Agul, muduo. Pak Mat, muduo. Muduo. Ya, tepuk tangannya mana? Saya jawab matamu. Saya ceblok bos. Nah, tapi Langsung saya Rezeki. ketemu. Langsung saya ketemu. Langsung Trisula kau, bos, jemuan Trisula kalau jemuan. Saya ketemu, kayak Rono. Saya ketemu, ayo. Lah aku yo. Ya. Wis sing sak urung Semar. Muga-muga sing nyawer rezekine. Muga-muga sing nyawer rezekine oke masyarakat Jegles terutama Mas Yoyo sing jadi manten. Amin. Rezekine oke. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Bos Ebi sehat selalu panjang umur. Amin. Karo didongakne, Pak Yoyo didongakne. Ya. Muga-muga keluargane sakinah, Mawadah warohmah. amin. Amin. Dan dikei momongan sing akeh. Sing akeh. Pak Mat, Piye? iki pomone wong Trisula kon mlebu nu piye? Ora apa-apa, sing penting saya ketemu nek jan. Yo, kowe ana dalan Mas. Ana Ayo, dalan, rene. Trisula. Yo. Bos, Bos, ayo. kowe ana dalan, Bos. Ayo mah mlebu. wis ora. Iki tak tekane bos pasir yo. Kok Trisula ya to. Trisula. Ki wong Jegles iki wong sugih-sugih ya ora ngene. Tepuk tangannya mana? Ya masyarakat Jegles. Iki kan nek keberagulon. Tapi yo ono. Nggih. Tapi urung ditoni. Ya sing itu lu ngene. Ya. Bos Ela, bos Kape. Oke, ayo aku tak anu kan. Ayo. Pukul. Wes. Lah adikmu iki robot tapi. Kita akan goblok kok malah ra duduk. Ya sing tak bose wae ana dalan, wong Trisula iki wae ana dalan. Monggo obat. Wis ora apa-apa ya ta. Iku kresek dadi bek. Kresek dadi bek iki. Ayo Han, pukulan. Kesel sedino ora apa-apa. Yo, ayo Pak. Wis to. Karo disiapke sing arep nyawer-nyawer. Muga-muga sing nyawer rezekine tambah akeh, tambah barokah uripe. Ayo, Kak. Wah. Ngono kuwi disangken-sangken cangkemmu. Cangkeme gedien. Kan obat. Piye mbur ngene iki? Lah wi mengko gak ning aspal ae ngono. Aku wedi yo. Takon ning aspal. Ya to, ayo pukul Han. Ayo. Kal pukul ae. Wah, dah wong ya. Rada ngetan. Piye perlu bantuan Kang Semar? Awas. Awas. Oke, sip. Kabeh bolone. Awas. Mana tepuk tangannya? Oke. Piye? Kalah. Yo Lah kowe lho kapan? wis to. Beh, Aku tak bagian ngabani tok ae. lah aku lho sampe ceblok ngono. Iki lho, kreseke kalau masih kayak ngetoknya duit sak gempit. Ah, wis tak gone. Genti. Ya Kowe. Ya. Be, ya lebok kok aku mau aku tergini. Aku serah kuat bos aku. Serah kuat. Anakmu piro? Anak sitok. Wis ngono dak. Anakku loro. Loro iki urip ora kok. Sitoke gone malaikat ta wi. Ayo Kang Semar. Mungkin yang mau nyawer disiapkan. Awas. Yo.
waktune wis rada sore. Awas, awas. Awas, awas cangkeme. Awas cangkeme. Awas. Awas. Sik. Siap. Hei, mana tepuk tangannya? Oke. Perlu bantuan. Awas. Kok. Wis gak kuat iki. Bis, Semar wis gak kuat. bis. Lah bobotmu pada nek kayak bocah ae. Wis domongi 70 harus saiki, Bos. Hah? Bobotku 70. Beh, lah aku lo terima 45 iki. Lah kowe bedino ora mangan. Lah jajal bocah ki piye disugi? Bocah ki disugi sik. Mar. Ayo. Perlu bantuan pora. Ayo. Ya. Ayo. Tarik, Cong. Iki 80 Pak. Sumpah. Awas. Kurangetan. Nabrak paranet, kurangetan. Awas. Sing tenanan. Awas. 1, 2, 3. Mana tepuk tangannya? Oke. Gantian. Piye to iki kok meneng-menengan to iki? Hei. Piye iki? Wah. Aduh. Ira ku nek gasmu goblok. Ngono kuwi ya omong-omongan dhisik. Piye? Lah kok sepur-cepuran. Loh, lah kowe ra gelem ngomongnya aku. Sakjane karepe piye iki, Mar? Piye karepmu, Dah? Omong. Aja Kang. Wis aja Kang. Aja. Ya wis yo. Ayo tarik. Awas. Siap. Ayo Lek. Awas, hati-hati. Hei. Oh no. Awas, siap. Oke. Biar siap. Awas. Yo, siap. Ora ngono iki, Bos. Adewe legano wis pre saulan. Saulan. Katoke ora ditondomi. Tenan, aku ora terima saulan. Aku teko Kalimantan iya to. Kalimantan aku oleh 5 ulan. Heeh. Kalimantan 5 ulan to. Iya. Aku balik rene yo senek lho iki. Kiryoyo lho iki. Coba iki Teko Kalimantan matamu. Adewe main ning Blitar. Hah? Ning Blitar. Main ning Blitar sempakmu romok ganti. Yo. Sempak Sepake makasih jebol kuwi ya. Ping jebol. infone, Bos. Infone bos. Sepake diganti bos. Ubur-ubur ikan lele. Minimal riyo sepake diganti le. Oke, ya. Bos. Iki dalam. wong kene iki njaluk penyanyi, Bos. Baru penyanyi to. Loh, aku mau yo dipeseni, Kang. Iya piye? Le, engko penyanyine tokno tak Oke. sawer. Loh, Suara suling kumandang suarane tulang-tuling kepenak unine
iki saya tak goleki. Wes, ora wani. Bocah elek meni. Ora wani, cewekku ndelok gak wani aku. Tenan Kang, bocah elek. Anu ku melok wani lho aku. Ayu, Ini bojo Kang, kene Beb. cewek aku ora wani kok. Iya toh? Kang, bocah Dalam. iki meni-meni. Iya. Lek ayu, ya toh. Suarane yo enak. Oke. Lho tenan Kang. Enak mbok tiliki wong iki. Ayo. Salah guan. Lagune bojo loro. Kilomil Jamil Wijaya Putrae ora sepele. Andalan Jarine Semar Wijaya Putra ora tipis, ya ta? Loh, Wijaya ki gak nek tunggale lho. Mbak Nop. Piye? Wijaya gak nek tunggale. Masa? Loh, ya tunggale ya kita. Ya nek gurah iki tok. ya. Kowe iki mek ngono tok ndasku getiyen jangkrik. Sempakku jebol iki lho. Alah, ya ket mang ngene tok. Ya, Ayo wes, kowe njaluk lagu apa? Mas Dut. Pengantin baru ini sing wesel sing rewang lho, Mbak. Ayo. Mas, dangdute Mas. Dangdute. Mas. Dute mati Mas, Dute mati. Mas. Didolek. Sampun. Ya ta Mas. Ngono lho. Wijaya
Semar. Tunjukkan. Iya. Sing. Penak no Mas Tembus. Sik sama nengok kene, Pak Mat. Iki ditokne kewan alase ya toh? Iya. Tapi wong Trisula iki kon mlebu sik. Di wong Trisula. Ayo. Mas Ebi. Mlebu Mas Ebi. Inbone bos. Ya toh. Iki ndi wonge iki? Ya toh. Piye Mas? Ya sama nang kono ya. Ya toh. Soale bos Pasir Trisula iki. Ayo Han.